berdosa jala baloi iga gadai agal boten sabe sareng malung ciptaan pangeran kang liang sebada sakit beda age antara abe kelawan awon antara leres kelawan sawon berdosa dados kalifah ing telatai bumi sareng maksud uga tujuan urip ingkang harmoni semesta alam kudu dirawat uga dijaga aja nganti rusak lawan angkara murka manusia boten dados abdi ingkang mulia lawan sang pencipta alam semesta dalekane manusia orang anggawe becik uga apik lawan sesama hawa nafsu iri uga dengki iku sifat-sifat kang ora terpuji aja dikatuti lan uga aja dituruti penyakit hati kang bakal nyiksa diri sebab ing setuhune kabeh perlu ngaweruhi ikang singkat yaiku waktu ikang menipu yaiku dunia ikang parut yaiku kematian manusia urip ning alam dunia lir umpamane wong kang lagi lelungan bung sedelat numpang seliwatan besok pasti bakal mulih maring alam kelanggengan kulunak sinta ikatul maut sewici-wici makhluk kang bernyawa pasti bakal binasa.
Uga bae sing rembulan.